wis apa ra ngliling nek is menuh kuwi Maksude ya wis dadi janaka mlane malah jane dene jaman biusan Ora ne aneh malah aku dhewe malah mekor rupane Bu aku sura jamaah Toko Ketara Wah, jangan-jangan Ngarakin Tata Coba nyuruh Kok-kok Tegak Kekasaran Palusan Tegak Coba digedekin Siti Patuhnya lho koi Suaranya Lada unang Ndoro Janoko, Onoko Teguk Tiju Menteri Nge, niki ponokawan sami dibutuh betoro guru Pendendangan kegah nyelamertaken Iwang pikulun manik noyoteguk Singwanim boyong semar garing Kelawan betro Nge, aku tak munggah nenggayangan Teguk Tunggu-tunggu kawal Singgih-singgih diket pesawat toko-toko to. Sampai lorawan wang Senggoloh kok dateng ke santri yau serius Namestu serius Toko Wonggok-wonggok ateng payangan Wawajuleh nyawangsa koba-koba-koba Iwang bibulun manik moyo Uram lepas sakit marang petruk lan garing, aku enten ora trimodoke tan trimanipun raden janaka tak bayar dua kali lipat wis arep munggah nang kayangan yo sakarmu ora yo sakarmu aku. Nek iki krangan agak wong Bagong kok datekne Janaka <impa> iki rak malah kae ditonton kawula rak <Gerilim> do ngisi-isinindara <impa> Janaka <impa> nek konangan <impa> sing asli piye? Mbo isem Aku yo sega caturang Bagong ora sakake jane kaya nyarok-nyarok ke Bagong iki rada macanane. jatilan

Jatuh menjodoh Pukulun Kulohi geng suwen Wonten ingkai wangan suralaya Pukulun Kulohi Abdi tawati Tabu jangkura puncana Pukulun beten Mang sulakan Kakang semar Petro langgaring Kuloh ngamuk Wonten ingkai wangan pukulun maru mardu Wis neng pang tamanung san liwat kene belok kiri lurus wae Ora iso Bukulan tok lali ku nek bukulan wonten ing kayangan Suralaya bukulan Eh iki jane karepmu piye Betara Guru Kakang Semar sepinten kalepatanipun ing krayi tadah wadono kula ngono mau silepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng ersanipun Kakang Nayantaka nalika wonten ing padukuhan Mringapus Kawit menika namung kinaya samudana han jajaki dhateng madhep mantepipun Kiye Semar pun mbantu dhateng kang putra pun Bagong eh. Piye piye? Ha? Kyai Semar Kakang Bodronoyo kula aturi lenggah wonten ing nginggil. Sampun ngantos kados mekaten menika. Eh, aku mbok to kontata krama, mbok nyembah. Aku wis sampta ing gati sawiga ing diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumruning Dewa Daru lan Jaya Daru. Dadi sarat sarana bagong gone bakal bangun. Huh, papan panggonaneng para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semanten Kakang Bodronaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lahir batos. Eh, tegese tekesipun sak mangke kula mboten darbeni niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candra Dimuka. Dusa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten tumindak kados mekaten. Jerjengan dika menika Kala beti yang sepuh kulo Kadang kulo wardo Kakang semar bodro Eh, kuwi tenan popi ya Betoro guru, lahir batus Kulombur tenan badiwantun Matur duro datang kesanipun Kakang bodro kakang ismoyo Semar rekodin prayet no Semurires Eko Oh tityani gondoyani resonya purnama sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing kakang semar menapa sing samung akan menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga kakang nyantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap inggih laipun jati murti Inggih sampun wantun, munjuk atur sesanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padhokaanpringapun. Lah manik moyo. Oh, dike. Ora nira babar pisan. Eh. gung langit kelap-kelap katun lir gin sanging risang mawe kandrung sabaran katuluwukir moyak mayik saking dyas balewur oh ora nyono lah kok semono semono becike ngatimu karo aku jebul sing kok ake mau mung lamisan ora kandas tekaning batin manai pangapura karo aku. Lah saiki ngono aku nanjike nek pancen aku ora kudu notohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku manik moyo Dewa Daru lan Jaya tak jalu e, eh Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng Pringapus Kakang Semar. Sejatosipun kalodangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis Kalo nanggen kulo kepingin nga ting ala kenka dateng kakang ismoyo Sarono sakit sak pejagon kelawan kakang semar Eh sermo pye Kakang semar munggo sak mangki sekedap Kakang semar badi kulo sugo to Deda raning poro jawoto melamper tonggo jiwulan jambudipo nirmolo Supado sak mangkiti pun dara sarangan kering kengrayi pun manikmoyo Miwah putro penjelengan ulo garing melopo dini petro menawi mangkisam sampun tuwuk, ngenyo ada kang seger, ngenyo ang inum tumuntan ku lopi ambaing kembadi, mari ngaken diwunteran jayon daru, kelawan pun bagong, kagang semar eh, eh, uh, pancan kuwi lahir batin, ayah suwe banget aku rasa pejagong karo adikku, manik moyo lepancir, kepingin yugoto karo wong tua eh, aku mengkari manut, betoro guru, suruh wakti, nesdika insta Mang mang dia manggu manggu manggung ong Donoya. Eh Pasugatan dedaran sampun laporaken. munggo Kakang Semar kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Eh, iki tenan to? lahir batus Wong ora gareng, malah kabejan sing pinampa awake dhewe iki Diajak kumpul dahar bareng karo manik moyo. Waduh, kanugrahan ya tur. Wah. iya ming berlembar jiwa karo jambu di ponir molo reng weh surah poko penting i sodara bareng karo i pramesti batara gurukes kanu grantu merapi ngawa ediwe layo esen tok lilahmu kulo semanggaken dateng kakang bodro loyo kocab kacarito tangga hito kulo nampi pangantikan i wangpiku jati murti inge manis manu horo satemah datang lamun berlembar tangga jiwa jambu di molo Awas cinampor wiso racon ingkang naniwasi Dupi dindahar dini kilurah Semaraputro noyo Kilurah noloh gareng tuin kilurah Petro Plak kapi doro Wono kawan dati go datan inget kepati wang pikulon kane go 要好， Nanggit kelap-kelap katong lirikin canging risang mawekandrung Sabaran katul moyak mayek saking jasba lewur Nah, berkencang arudayong, pak pak pong, pak pak pong, buk bolong kali cu di sopor singgawi kok buatan namung jagad tingging kelepetan, betu sanipun Batara Guru nanging kayi wangan ugi kelepetan, betu sanipun Adi Pramesti Manik Moyo, wah lah apripun Yang sekarang tenggang rokok isi tipe tahu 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 marem tahu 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 ngatur doro, tahu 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 Kono kawan katelun e papan Apan noneng pinggiring condro di ulun pribadi, Mengkong yang bakal nyemplung kakang semar, Garing petul oneng kawat condro di muka, Surupati. sepunti tadi lah, kok mengaten makatnya pun Batara Guru kakang Semar menikok kadang padhukoh, kadang merdok menikok kakang Ismahoyol, aku penjenengan mentoloh damal cintrakanipun kadang piapak namung betahipun penjenengan menikok pengen datos yang ingin kuausi datang jaganmu datos pun menikok beten kuausinin si kuasani ni gugusti yang akar yolokoh penjenengan piranti ni gugusti semadus nitipriksot datang mubahmu si engkau roti kok wala Hayangan kok dados regep kadur menawi pakartiipun radi prasibathara guru menika kula mboten sarujuk kula mboten mathuk. Kakang Rodo menawi Kakang Rodo mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ing badhe mangkel. Sampun ngantos ngembe dateng Kakang Rodo kula ing badhe matur tunggak paruh godhong gadap. Kula mboten melu-melu mboten garap menawi wonten menapa-menapa. Kula swangga kendhateng paduka temen mesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel kakangro ta kala semanggahken men mangkaken Untun tiang ingkeng badi minggah, titah ingkeng minggah untun ingkaiyakan, nah iskrua sumanggakan, nampun nongkeja omong kalikuloh. Lukuk nga teri kek, nyeramio sena iso dikandani, ura iso dihilek kek, nah imuntun menopo-menopo kuloh Sinten ingkeng wantun minggah dateng kayangan, kagang terotoh, haa omongkoh moga timun perisani di, timun kan rodo, ibu nabi kok malah wonten watu ingin dipununtalakan wonten yang kayangan ibu lagi pikirkan, oh tita kok sangu watu barang weh, sajai orang terima ke lakon ini kelasu magakan, ibu nabi tanya weh, sotok tondo-tondo rafra yu go dewa watu barang tekan kayangan oh menikoklah terima gel jinteng kakak, ah kelasu magakan, kelasu magakan ulo ingin badi mertuk tita menikok, panggoh, panggoh di